Hei, jonggrang, jonggrang. Lumayan dunia kira nuwung bagus tan liyane ingsun Bandung Bondowoso kula bagus nggih oke ing ngatasé cah cilik sakmene we ngerti yen ora bagus kayu yo ingsun mre iki mau bakar yo gara-gara bakar yo Bondo, Lian. Sik, kowe kok ngomong Bandung kurang Bondo? Iya. 20.000. Wong 20.000 jaman saiki entuk apa? 40. Ora gumun. Heh, ora gumun. Heh, apa anggapmu iki duitku? Lah wong ora duwe kowe kok pamer. Ora demen isin. Ing atase Senopati kok pamer duit puluh-puluh. Kakangku ki wis mudyar. Ya ben, tak mateni. Di karo jeneng sira mergo kowe mateni marang kakang masku sing ndak tresnani Bandung Bondowoso. Sarana alus kowe ra gelem. Ora bisa. Pengen tak perkosa. Sanajan kakangku wis tumekeng pati, aku tetep ora bisa yen ngladeni marang jeneng sira. Rupamu kaya lutung ngono ki Bandung Bondowoso. Aku kaya kethek. Iya. Nyet. Ha. Kene kok ya ngrumangsani kok arep kangkah wong ayune kaya ngene. Jonggrang. Ana apa Bandung Bondowoso? Ya pantes yang kowe iki wong bisu. Lah ngopo? Nah, kaya ngono kok kon gelem iki to. Lah kuwi kowe iki ora ngerti sanepan. Patute dadi Puranwana, ora dadi menungso kowe Bandung. Kowe ora ngerti sanepan. Kae lho, pitik kae bisa erek-erekan suwiwine sing lanang ngene, jur sing wadok dekem ning isor. Ora sudi aku kon dekem ning arepmu. Tak cucuk bun-bunamu. Jonggrang. Ana apa? Manut. Ora bisa. Pati ing sonelan. Bandung mesti ana kowe. Kowe sabelo aku apa sabelo jonggrang? Ya genah sabelo jonggrang. Bela sapa? Bela. Sapa? Jenengan.
bagus. Sapa? Bagus, tak gintung. Sapa? Gintung. Sapa? Kowe mbela sapa? Mbela sapa? Rono Jonggrang. Lah, lak yo mbela aku tak gintung. Tak gintung. Gir. Ojo mincel-mincel cangkemmu. Bar mbela aku, mbela Jonggrang. Sak benere mbela sapa? Jenengan. Tak gintung. Dadi wong lanang ki pantese mencla-mencle kaya jeneng sira ya ngono. Ora mungkin. Upamane kowe kelakon duwe garwa aku bakale semono uga. Kowe ngandake aku mencla-mencle. Iya. Tidak bisa. Aku mung mencla tok. Dadi mencla ki ngene, mencle ngono. Ha iya. Mencla-mencle. Ora, aku mencla. Mbok kowe kere, aku tetep ora bisa ngladeni marang. Gatarku redha asu. Gelap. Ora bisa. Ora gelap. Apa sing mbok pamerke aku ora bakalan arep ngladeni marang kowe. Umpama kowe ora gelap karo aku. Gelap. Ora ono isine iki. Ana senopati kok pusaka wendileh tur mudhul kaya ngono ki pusaka apa? Pusaka mungkret iki lho. Ya tandangane rejo. Jograk. Ana apa Bandung Bandawasa? Gelap. Tak payah bucu. Aku mbok wedeni kaya ngono, ora bakalan aku. Roro jo. Dan ibu soko kaya ngono apa? Oh, miki ceplok Jonggrang. Mbok anggap wanita apa aku mau mbok wedeni kaya ngono. Aku ora bakalan gigrik marang jeneng sira. Tenan. Ora bakal gigrik. Kowe ora gigrik. Ora. Ora gigrik. Ora, kowe mau wedan-wedani aku ora tenan. Oh, mati dening aku Jonggrang. Belani Jonggrang tak gaglak pisan. Kok kowe njur arep tega marang aku ta Bandung Bandawasa? Apa? Mengi-mengi. Ringisan. Eh, lerekno litretingmu iki lho. Manungmu ketok. Gelem. Kok kowe njur arep tega karo aku? Apa ora masakake aku ta Bandung Bandawasa? Tresno tak labuhi nyawaku Jonggrang. Atas emasmu wae ndak percaya ni mergo aku tresno marang kowe. Upama aku puguh ora bakal ngadeni marang kowe, kowe yo bakal tegel merjaya marang aku. Tak padani. Ya wis ngono. Tak sutuk tus. Tak ubeng ni hawok. Dadi aku bakal mbok hawok-hawok kan. Hawok-hawok. Tak tarik moncrot. Getih mucur curur. Mutiar Jonggrang. Kok kirisi banget yen ngono aku gelem Bandung. Ya. Aku gigrek saiki aku Bandung, aku gelem Bandung. Mengko dhisik. Aja girang gemuyu dhisik. Wis ra teng-teng iki. Yo sabar Bandung. Kepiye? Aku gelem ngladeni marang kowe. Yo. Ananging aku duwe bebono. Apa kuwi? Yen kowe pancen tresno tuhu nyang aku, yo. Lahir terus sing batin, kowe kudu bisa ngleksanani apa sing dak suwun Bandung Bandawasa. Apa panyuwunmu? Rungokno. Yo.
aku nyuwun kowe bisa mujudake anane patung utawa candi utawa reca. Iya. Ing sajroning sak ratri kowe bisa mujudake reca tatahe ana sewiji. Iya. Aja nganti kedisian suarane jago kluruk utawa kedisian gagat rahimo bantu. Hamung kuwi panyuwunku Jonggrang. Ora kena kurang sanadyan siji. Jajal kasektene Bandung Bondowoso. Buktekno Bandung aku ora percaya. Iki Candi Sewu anane. Sewu wis dadi. Ana rakyat kok randhe kentongan. Jonggrang. Apa-apa Bandung? Apa wis dadi? Kelakon dadi candi. Apa iya? Ana candi soting. Oh, candi soting. Iki candi menungso. Candi menungso. Walah, bagus-bagus ayu-ayu. Candi basir matamu. Iki candi bocah. Candi bocah. Ana meneh Bandung. Jaluk candi apa? Perangane candi. Kewan ana apa ora? Kewan kabeh komplit. Sing ndi contone sing ndi? Candi sapi. Candi sapi. Iya. Candi wedhus. Candi wedhus gembel. Iki candi kidang. Iya, wah bagus tenan iki candi kidang. Iki candi asu. Iki asune 90 taun. Ah. Kabeh tak cipta dadi candi. Iya. Aku urung percaya kita Bandung. Heeh. Coba tak wilangi. Piye? Kowe mau ngitung wis genep 1000. 1000 kabeh. Kok aku ragu-ragu to? Coba tak wilang dhisik. Candi menungso. Heeh. Candi kewan. Candi Sri mau di Candi Sri. Sri. Candi Surya. Heeh. Candi Grandong. Loh. Mengko dhisik Bandung Bondowoso. Coba. Permanakno ana kurang candi siji sing urung ana wujute. Iki isih kosong urung ana candine. Oh, kurang siji. Kurang siji. Jonggrang. Iya. Kurang siji. Kurang siji. Oh, Bandung. Aku ngerti Jonggrang. Esok urung temekan jur ana swaraning kotekan, mesti kowe sing gawe kotekanku. Ora bisa, kuwi pancen wis gagat esok. Ora iso. Kowe termasuk yo. Masuk ya apa? Ngino karo aku. Jonggrang, kurang siji ya kowe. Jangkepe, Jonggrang. Hah, Mbah Naryo, Mbah Naryo. Buat-buatnya kowe njaluk fragmen tetep tak kei. Hah, najan podo karo Sri mau. Hah. Las. Iki klakon kuwi tadi candi. Wah, candi kok nganggo menunduk ngene. Iki lho iki. Kok kleru. Kudu. Wah. Hati-hati. Candi ora entuk omongan. Lali. Candi meneng. Ya, meneng. Wah. Tak gintung. Kowe tadi candi mesti aku puasa arepe kepiye-kepiye tak gendang. Jonggrang. Kowe kelakon dadi candi, panggonmu ora ning kene. Panggonmu ning kono, ayo tak bopong Jonggrang. Jan. Mbah Naryo nang ndi Mbah Naryo? Gua buat ora umum. Mbah Naryo nang ndi guru-guru Mbah Naryo ya aku mbok tuin dina. Aku mau lek gendong si Novi kuat godhong kowe. Jan. Wong babon padak neyek wae. Bokonge sak tampah. Ayo. Wis ra ono papane jek ditindih blesek.